Tinarbuka wiwaraning panti busana. Saya dangu, saya cetha, saya cedhak, saya ngalila. Menika tejaning Atmaja pinanganten putri nenggih pun kusumaning ayu Salma Dyah Nirmala. Putri saking beneripun Bapak Suwarno miwah Ibu Rusminiati. Gya kakanthi mijil saking sasana mayang arum tumuju mring sasana rinenggaya ing sasana dampar kencana. Kawistara Sri Atmaja pinanganten putri ngagem busana ingkang sarwa rekna. Ngemba busananing prameswari nata tinon saking Mandrawa. Katon abyor mopyor lamun katempu ing pandam kurung ingkang angrenggani sasana adi. Panyaya karateka silih prenang agem puspita rinunce uklira kang sinampiraken ing pamidangan kanan. Lamun katyuping samirana mandaka ngasgandane ngebaki jroning sasana pawiwahan. Dasarta Sri Atmaja pinanganten putri ayu rupane mencorong cahyane kuning pakulitane nemu giring. Palarapaning nyela cendana alise nanggal sepisan grana nglungih latine manggis karengat. Jangga angulan-ulan payudara hanyengkir gading pamidangan anrajumas. Lengen hanggan dewa binentang driji amucuk tanjung. Bangkean mengkik-mengkik pindha nawon kemit kupangu kang gangsir kentol moyo moyo tungkak lir jinangka. Makaten candraning risang pinanganten putri mandra mandra ilang sipate manungsa pindha Sang Hyang Asmara ingkang hanglang-langi bawana. Menika kawistara Atmaja pinanganten putri wis kepareng kaderekaken minggah wonten ing sasana palenggahan tumuli kalajengaken pambedholing sekar Adimancawarna Kalpataru Dewandaru Jayandaru ingkang sinebat kembar emayang ingkang minangka syarat sarana kagem dauping Atmaja pinanganten saribit ingkang winasta wahyu purwa sejati ya wahyuning katentreman ya wahyuning palakrama kang wis kepareng sinandhang kaliyan Atmaja pinanganten kang wis antuk nugroho saking Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang winastra wahyuning palakrama. Sumangga Sang Manggala Yuda sakembaran kepareng angampil wujuding sekar Adimancawarna tumuli daya-daya amrepeki Atmaja pinanganten kakung pun abagus putra Jalutanaya saking beneripun Bapa Setu miwah Ibu Jaitun ingkang mijil saking tlatah Dukuh Tlatah Ngaglik Kecamatan Parang Kabupaten Magetan. Sangyaning para tamu kagum Suna Putri ingkang winentuing Sukarahayu. Sagiring para tamu kakung Suna Putri kang winantu ing Sukorahayu.